warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di Ngamar ngobrol bareng Amar. Saat ini kula sowan di Madangkara dalemipun Mas Cahyo Kuntadi. Senggalu Mas. Nggih, wilujeng dalu Mas Amar. Sehat selalu nggih. Alhamdulillah. Kawartane pripun niki? Nggih, alhamdulillah nadyan pandemi nggih tasih saged gesang. Alhamdulillah. Sak mlampah-mlampahe. Amargi bejo-bejane wong urip ing era pandemi ini ketika tasih dipun paringi sehat niku pun alhamdulillah. Alhamdulillah. Sehat kunci utama iki. Nggih. Kan nggih kathah sanget para dulur-dulur awake dhewe klebu seniman kathah pengen sampun murut ing kasedan ing masa pandemi ini. Mila bersyukur kula panjenengan tasih dipun paringi sehat walafiat. Nggih. Mas yo niki kan napa nggih? Untuk mengisi waktu luang kali di raketaken pas derekan kak yo. Dengan adanya pandemi ini kira ya termasuk napa nggih salah satu sarana menawi riyen kak para dalang kak mireng kabar bilih yen pas pandemi napa wonten pagebluk rak sami nganakaken wayang topeng rikala riyen kan daerah Klaten lah menawi niki ajeng sakniki kan karena era gadget, era milenial mungkin bahwa rawas ngene iki berbagi pengalaman kagem rencang-rencang. Nggih, niki napa kontene namine napa niki? Ngamar. Wah, nomor pinten kamar ini? Wah, ketoke kulino. Lho, lek dalang niku nggih kamar kali panitia jaman sik jaya-jayane seniman niku. Wis arep napa disepaki. Pak dalang ngesake kamar sing kelas napa, sing VIP napa kelas VIP nomor pinten kamare lah. Gede dahar napa make seafood napa? Kaya ndoro tenan. Ndoro Kanjeng dalang. Nek nggih anu nggih Mas, dalang iki yen lagi laris ora kaya dalang ya. Terus baru pagebluk yo. Ngumpuli sak sandape dalang. nggih mila nggih kados ingkang dipun ngendikaken para sesepuh para senior rumiyin. Mbok menawi kula kemutan lek anu to Pak Dianom nate ngendika riyen. Yen dalang yen pancen lagi ketrima kuwi jan derajate sak ndhuwure ratu. Yen lagi apes niku sak ngisore kere. Niki jan numusi tenan. Numusi tenan nggih saking menika. Ya Nabiyanto riyen niki nggih sampun nalika tasih eksis rumiyin lek dalang niku sok-sok nggih transit wonten hotel berbintang nggih kulino. Nggih suatu saat menika wonten cedhak kandang wonten teng kandang sapi nggih nate wonten niku. Lapangan gawe anu dhewe teng mriki kelir oman nggih. Nate itulah banyak perjalanan seniman nggih. Ya memang niku salah satu bisa disebut laku napa Pak Ili? Nggih menawi kula pribadi dipun arani laku saged mboten nggih mboten napa-napa. Sing terpenting ketika hubunganipun kalian napa nggih bab pandemi niki napa-napa nggih. Ngeten niki tetep wonten hikmahipun. Tegesipun tiyang menika ingkang santosa imanipun menika lah tiyang ingkang pinter bersyukur. Nggih. Walaupun apa yang terjadi di alam semesta ini semua kan kehendak Allah Subhanahu wa taala. Itu adalah yang terbaik untuk manusia. Barangkali dengan adanya pandemi ini dalang dorang tanggapan itu malah sebagai ajang satu kita bisa lebih dekat kepada Tuhan, mendekatkan diri. Yang kedua kita bisa merung introspeksi diri apa ade mbiyen iki duwe kleru. Anggene nyebarke budaya warisane para leluhur niku saged dipun koreksi. Lan ugi saged ugi nun sewu sok-sok nggih klebet kula piyambak niku menawi seniman tradisional mboten perlu contoh sinten-sinten kula piyambak niku adate nggen manajemen niku mesti kacau. Ya. Gitu. Nah, upamane pas pinuju sasi rame walah apa-apa dituku, apa-apa di ayahi, sinden-sinden walah gelange pirang-pirang ngoten nika. Direnteng-renteng. Lah bareng poso akhirnya dipun sadi. Disadi pun mboten kuwatir muga mangke bar poso mesti niku ada tanggapan malih. Lah nek ngeten iki terus ajeng kamangka pun setahun muncul. Nah, nggih, mila nggih harus menata manajemen yang sebagus-bagusnya untuk seniman tradisi khususnya kula niku supados mboten bingung mangke yen enten lelakon utawi situasi yang seperti apa saja niku. Lan menika malah saged kangge ajang belajar. Nggih. Belajar yen situasine kaya ngene iki njur awake dhewe kudu piye. Ternyata kalau kita amati mulai tahun 80-an nggih Mas Samar nggih.
kebanyakan seniman dalang bisa mencapai kesuksesan itu rata-rata seniman yang bisa memanfaatkan teknologi yang ada. Kata niku. Contoh era Kinarto Sabdo ada teknologi yaitu radio sama kaset pita. Lah Mbah Narto kalian nun sewu Pak Diano niku lak panjen kelebihanipun bab audio, suluke apik, sastrane apik, cature apik, karawitane jos. Bahasane nggih runtut. Runtut, dramatis nggih luar biasa, dirungokke lumantar radio utawa kaset panjen nggih wis pas. Demikian juga dengan Ki Mantep Sudarsono. Pak Mantep niku sampun terkenal bilih sabetipun menika indah dan enak dipandang, ngoten nika. Nah, mila mboten aneh mboten mokal, media yang ada pada saat itu adalah televisi. Nah, dengan adanya televisi, Pak Mantep pentas ditayangkan di televisi, maka menjadi ngebum pada waktu itu. Gitu. Dan pertunjukannya lebih visualnya lebih mengena nih, Mas. Lebih mengena, gitu. Termasuk setelah Pak Mantep wonten nun sewu paminipun almarhum Abah Entus, gitu. Adanya media televisi, kita juga makseni lah ndek niku Indosiar pertama Pak Entus niku, wah langsung ngebum niku. Nggih, lan ugi wonten kaset VCD kepingan nika akhirnya Pak Antus nggih menanjak. Nggih, sangat top pada saat itu, pada waktu itu. Terus di era YouTube niku lha nggih kula njenengan ngertos Mas Seno Nugroho jadi dalang yang paling viral, yang mempunyai viewer yang luar biasa dan intisarinya yaitu kesuksesan seorang seniman dalang itu di mana seniman tersebut bisa memanfaatkan teknologi yang sedang ada. Mongko sampunipun kula teliti tiyang niku lak kerja di rumah saja niku kan himbauan dari pemerintah di rumah saja mongko hiburane mung TV karo YouTube. Nonton TV ya isine berita virus corona sing mati pira sing pasti pira, ndelok YouTube beritane wis ngono kuwi, ndelok apa vaksin sing ora asli apa piye ngene malah masyarakat dadi bingung, dadi wedi, kuwatir terus bosan. Nah, ini bisa dimanfaatkan melalui media YouTube karena orang zaman sekarang lebih banyak melihat YouTube daripada televisi atau media yang lain. Nah, ini bisa dimanfaatkan untuk kita mencari gebrakan-gebrakan supaya bisa menyambungkan karya seni pedalangan agar bisa dinikmati oleh para penggemarnya. Nah, itu masalah. Berbicara mengenai YouTube dan Corona gitu. Sepengetahuan kula lho Pak ya, sepengetahuan saya itu kan selama Corona meledos itu kan para dalang khususnya seniman itu kan belum ada pergerakan. Barulah ketika saya nonton di YouTube, walaupun hanya sesaat kan itu jenengan pertama kali ndamel gebrakan, suatu gebrakan yang menurut saya mungkin baru Mas Yoyo yang mengebrak dengan adanya wayang virtual menawi loh. Tetapi kan sebelum itu kan jenengan pakai wayang media yang tanpa rawit tanpa pendukung. Wayang cangkem istilahnya kula nggih. Ugi saged dipun sebut wayang gremeng utawi napa wayang gemblung. Ngaten nika. Wayang gemblung. Wayang gemblung. Ini apakah juga sebagai sarana mewujudkan kreativitasnya Pak Yoyo di era pandemi waktu itu nopo? Nah, ngeten Mas Amar. Niku lak ngeten. Jatosipun ternyata kreativitas itu bisa muncul ketika dibingkai dengan aturan dari pemerintah yang ada. Nah, ngeten niku. Awalnya ngeten, ketika ada himbauan dari pemerintah supaya kita menjaga mentaati protokol kesehatan. Salah satunya adalah mencuci tangan dengan sabun dan air yang mengalir. Ketika kita cuci tangan dengan air yang mengendap tidak mengalir, baskom menapa-napa ngoten, berarti malah penyakitnya melumpuk teng mriku. Seniman nggih ngoten, ketika tidak berkarya malah jadi penyakit. Nah, niku pertama kula niku riyen. Lah, setelah itu ada lockdown dulu. Setiap gang-gang lak ditutup ngoten niku. Berarti pamane kula menghadirkan kanca-kanca seniman mboten saged. Oh, berarti mung iso berkarya kula kalih bojo kula, kowe wong sak omah. Nah, nggih. Klebu riyen sing nata kamera ngeten kula dhewe nggih. Nggih. Karena belum bisa menghadirkan orang. Karena masih gencar-gencar takut untuk akses berhubungan dengan sosial Mas. Nggih, mila wis gawe dhewe. Niki wayang cangkem niku kula kalih bojo kula sing
noto kamera niku terus kula on keplek lagi kula Wayang. siap niku. Nah, setelah itu ada kelonggaran lagi yaitu saya koordinasi dengan pihak Polsek dan juga kepada Pak Lurah untuk minta petunjuk ketika saya mau mengadakan kegiatan kesenian itu diperbolehkan berapa orang untuk berkerumun itu. Maksimal 6 orang, Mas. Wah, 6 orang Iya. wah ngeri iki. Lah itu malah menjadi ya wis ra apa-apa. Ya cara ngendikane Cak Nun ya pokoke nawa itu ubat-ubat piye carane awake dhewe iso berkarya nadyanto wengi sithik. Ngoten niku. Terus kula Bukesi terus menghadirkan Pak Teguh Palur sebagai musisi keyboard. Wah, itu terus nggih. apa dari wayang cangkem sing lawaran Nggih, lawaran nggih. Pokoke sareme cangkeme Ah, Mas. nggih. Nah niku hadirlah Mas Teguh Palur. Nggih, terus dipun kula caos sinami wayang elektrik. Nah, niku sempet nggih. booming nggih Mas. Nggih. Lek bumi pun nggih mboten Mas Amar, mung ada manfaatnya ternyata ketika kita mengadakan wayang elektrik itu banyak mendapat respon dari para orang-orang yang peduli terhadap seniman, akhirnya memberi bantuan-bantuan kami kumpulkan dan bisa kami bagikan kepada para seniman-seniman yang terdampak Covid pada waktu itu. Tapi niku termasuk anu lho Mas, termasuk apa ya ketok moto lho Mas niku. Nggih. Wayang elektrik itu karena mungkin pada saat itu kan YouTube sing nganake hiburan terutama wayang kan nggih wayang elektrik niku dulu. Nggih. Sebelum adanya nggih napa sampai dalang membuat channel sendiri-sendiri itu kan apa nggih wayang elektrik itu yang Nggih. eksis lah untuk Nggih, mergo liyane do meneng to riyen awal-awal corona do meneng terus mergo elektrik enten lah dadi ijen lah Munggah akhirnya semangat. nggih ngoten iku. Ning nggih tetep kula aturaken bilih saenget kula niku riyen sakderengipun kula ngawontenaken wayang cangkem kalih elektrik niku ingkang dhisik dhewe malah Pak Purbo. Oh Pak Purbo. Nggih, wayang tunggalipun Pak Purbo nika. Oh yang wekdal gender Ah. yang Sudomolo niku to, Mas? Sudomolo leres nggih. Hmm. Lah niku terus dados napa nggih memberi napa Semangat. semangat kula ngatasi Pak Purbo Kyai sepuh senior nggih nun sewu nggih. Kersa berkreasi le berjuang kaya ngono le semangat kaya ngono awake dhewe selaku generasi sing sik enom-enom kok mung meneng wae iki njuk kepiye ngoten niku. Nggih, ora perkara apik lan ala kualitas karyane ning sementing berkarya. Karya. Sing penting gini ku ngendikane yen gen ora dadi penyakit. Ora penyakit nggih leres niku. Ngoten niku masalah. Terus niku Mas, berjalannya elektrik nggih. Nggih. Terus adanya kebijakan lagi sing pelonggaran. Nggih, new normal. New normal. Ah, Nah niku nggih. gebrakan Mas Yoyo napa? Pada saat ada new normal itu. Nggih. Dari wayang elektrik terus Setelah wayang elektrik itu hanya sekali itu wayang laptop. Laptop itu hanya Oh, saya sama nggih. Bu Kesi itu saya juga. nyetel Nggih, ternyata perlu proses lama itu. Nggih. Akhirnya niku mung pisan, terus bar niku wayang napa nggih? Istilahnya wayang virtual. lah niku. Nah, Barulah wayang virtual muncul. ini dengan pengrawit itu dados pengrawit kula mriki lak naminipun karawitan Madangkara. Nggih. Niku dibagi dadi telu kok Go pertama 3. 3 kelompok. 3 kelompok. Nggih, karena dengan full tim dereng-dereng Belum, kantor nggih. riyen nggih, kali anggarannya ya mboten cukup. Dadi kelompok A, B, C nu gentenan sing nabung mangke. Nah, ngoten niku. Lah suwe-suwe kok ada kelonggaran ngoten niku, saya mencoba menawarkan kira-kira yen aku full tim ngoten ada gejolak apa enggak? Ada yang mengkomplain apa enggak? Ada yang berpikiran kata ternyata enggak ada masalah, malah itu mendapat apresiasi dari para penonton di YouTube. Wah, lek komplit ya tetap kepenak, tetap ya Ya, nyenengke, rasane tetap nggih, ada. nggih. Dan juga energi dari teman-teman yang full tim itu yang semua energi positif untuk mendukung Pak Keliran itu ya wah ndadekne dalang ini semangat. Lebih nggih nggak bisa dipungkiri nggih Mas nggih. Nggih. Berarti wong kerja yang umume Nggih. wong komplit terus Nggih. disudo kan nggih ada rasa. Tapi nyin sampean piye? Nah, Menurut iya. sampean sing ora tau mayang iki kira-kira menurut sampean piye Mas Rawan? Nggih sami kang dipun ngendikaken Mas. Ya wau. Hmm. Meskipun napa semangat dalang itu nggih juga dari tim pendukung. Lah menawi biasanya semene disujo ya otomatis semangatnya sudah ibaratnya kaya nek kaya HP kaya niki baterainya iki lho. Upama soto ngono kuwi. Bedane soto karo Siti. Nah. Lah iki piye? Nah tadi. Saurono. Nggih.
Oh. Datose nggih niku wau bubune barate kurang niku wau. Lah datose dalang kuwi iso urip iso anu gayeng iki membawa suasana baik karena ada pengawet yang komplit itu tadi. Jadi harus ada apa ya hubungan antara dalang dan pengawet dan ya sebaliknya mendukung simbiosis mutualisme. Jadi saling brutualisme. Ngoten niku. Dados leres Mas Rawang nggih, leres ngoten niku dan untuk menentukan itu komplit dengan kru yang banyak padahal kalau wayang virtual kan itu adalah tanggap darurat. Oh nggih betul. Anggarane sakane dan pinter-pinter sing ngecake gitu gitu Mas. ngecake tur nggih suatu saat kula sering mboten ditanggap nekat wayang kan sering ngoten niku. Akhire kula nggih kesepakatan kalian kanca-kanca riyin niku kudu menyatukan pendapat riyin. Satu tujuan dulu. Ki nek kegiatan ngene iki anggarane gur semene ngene iki gelem apa ora dijak kerja bakti. Ketika dari awal sudah setuju semua nanti jalannya insya Allah bisa enak lancar gitu. Ketika ada grundel nanti ora dirembuk loro kok wayang ngono engko dadi masalah teng mburi saged ngoten nggih. Tidak ya tidak memungkiri tapi kan nggih menjaga-jaga nggih jenenge anu apa nglumpukne atine wong pirang-pirang kan kudu disatukan. Nggih mila kula nggih sangat napa nggih matur nuwun lan sangat bersyukur kepada Allah mempunyai kru Madangkara itu piyayinipun rata-rata pancen nggih niku wis lebah manah ngalah sabar ngoten sementing iso kumpul iso berkarya. Walah sakderenge pinten-pinten wulan mboten nabuh gamelan bareng pertama nabuh gamelan niki dikeloni. Sayang sama dikeloni. Mungkin anu sing iso nyaran niku Mas Gapun niku nanti tinggal ya. Nggih. Mengeloni mriki kan ya. Mas Gapot teko langsung nyandak pilan ya. Mak tok no. Jawa Timur kok le. Yen kula kok benten nggih Mas nggih. Yen Ali niku rak sing ndang sepong lho sing piyayine Ali niku rak. Nggih. King Sagen. Urusi ta. Urusi. Dawa urusi. Nah niku kok benten yen Mas Gapot kok ora begitu nabung dikeloni yen niku mboten nabuh kendang langsung didol niku. Buat niku malah kreatif. Oh kreatif. Nggih. Didadekne dhuwit. Nggih, dadekne dhuwit untuk menopang kehidupannya sendiri agar menjadi besar. Besar karepe. besar apa nggih? Nah, nggih. Terus begitu wayang virtual tapi juga niku kan direspon juga dengan adanya wayang selimennya Pak Sino toh Mas. Nggih. Sama-sama juga napa krunya sedikit. Nggih. Terus terbatas. Nggih. Itu juga Pak Sino nggih melakukan selimen. Nggih. Tapi secara full mungkin kan mbok menawi lho, mbok menawi kan Mas Yoyo dulu tau waktu yang full dulu. Penabuh full. Lek niku sik endi ya Pak Gapa aku malah. Rikirin. Setahu saya Rikirin. Nggih, Rikirin. Karena niku gencar-gencarnya mungkin pas opo ya kayak zamane Pak Yoyo lakon opo kan lho nek kok sing wis full. Kula sakniki pun upamane guru separo penabuh ngono pun mboten semangat mayang. Ketoke kanca-kancane lek separo lek nabuh sak gleme sak dhewe. Bahkan full tim wah wis kereng ngoten. Talun pun do mentel ngene. Lah mbok menawi anu mungkin apa petanggongan mungkin sok didadi ronggongan kan mboten full nabuhe lho Mas. Nggih, ngoten niku. Berarti niku cukup bisa digunakan seperti Mas Ali niku Mas. Pripun? Di karuan sing nabuh ora full sing nabuh ya ora full. Padha-padha. Bayarannya ya kacek ora full-e. Nggih, lek era pandemi niku ngrembug Donasi. bayaran ngoten niku pun mboten jalan. Ketoke anu nggih. Pun mboten wayangan lek tenggen kula. Trimo wis ora sah melu wae ngoten ta Mas. Nggih. Yen wis ibarate wis dadi engko piye hitungan niku wis luwung ngrasah wae. Lah mila alhamdulillah mriki pun terkondisikan bab niku. Pun pokoke satu tujuan sudah sepakat. Pokoknya sementing iso kumpul, enak ya didum, ora enak ya seperti mangan. Kalau gojek ngoten niku pun terbiasa. Karena napa nggih Mas? Sekarang kan mungkin kados seperti kita dihapus. Misalnya ya sing dhisik Aris Mayang apa sing junior, sing mayang apa sing bahkan seperti disamaratakan dulu gitu. Dinulkan dulu. Pokoke setak awal kabeh, cara anu bayi lahir kabeh lah. Ayo piye carane berakang linggo. Bicara duwe kreativitas apa? Dan juga mungkin seperti kemarin juga kan pada suka mungkin pun rada anu ada pentas juga itu kan kayak tondo-tondo wis normal gitu loh Mas. Kan seperti
gitu juga seperti misalnya bakdo ke depan kan mungkin kan udah ada tempat-tempat sing wis oleh wayangan Nggih. di luar ya ora kitang wis enek protokole. Lah niku rek Mas yo nggih pun nanti tuh malah sing kapan niku kan Oh nggih. itu Padahal juga selama pandemi menika kula mayang teng jaba dengan ditonton orang. ya itu prosesnya gimana Mas? Ah. Menawi berbagi Pengalaman. pengalaman. Ingkang pertama kula mayang teng Sragen. Nggih. Teng Sragen niku nggih acara bersih desa napa-napa kula kesupen. Lah panitia rawuh mriki langsung kula suwuni supados mengajak mboten namung berkoordinasi, mengajak kalian petugas atau satgas Satgas Covid di lingkungan tersebut termasuk melibatkan Bapak Kapolsek sebagai apa gitu di kepanitiaan Nggih, ngoten nggih. niku. Lan kula nekseni sangat wah nyenengke yen ngene tadi Bapak polisi, Bapak petugas itu ikut menata Satgas, kursi. nggih. Siang niku menata kursi, ketika jaraknya terlalu dekat niku mungkin langsung diingatkan, dihimbau supaya agak jaga jarak. Itu kalau nggak salah menurut panitia itu yang hadir sekitar 1.000 orang. Wah, Nggih. niku pun rekor lho Mas. Nggih, 1.000 orang itu. Nggih. Tapi ya penjagaan ketat lah. Tempatnya memang luas. Jadi untuk nata kursi jaga jarak ngoten niku pun cukup. Cekap. Alhamdulillah ngantos rampung nggih lancar dan juga dihadiri oleh Bapak Ibu Bupati Sragen dan juga Bapak Bupati Karanganyar pada waktu itu yang memberi motivasi support kepada seniman untuk memberi kelonggaran perintah seniman, sake seniman. Adalah kepedulian dari para pemerintah seperti itu yang kita harapkan. Itu sepisan. Kedua malah teng wingking kula mriki. Nggih teng Tasik Madu mriki. Oh, yang baru aja wingi Nggih, teng mriki niku pancen panitia niku mempunyai napa nggih tekad yang sangat kuat untuk mengadakan pergelaran acara bersih desa niku. Nah, acaranipun kula nyuwun koordinasi sami kalih wau dengan petugas termasuk kula piyambak nggih menghubungi Bapak Bupati matur, Pak niki kados pundi menika ajeng wayangan teng wilayah Karanganyar. Enggak apa-apa Mas, nanti tak tunggoni. Kula nganti muni ngeten nggih. Nek nganti dibubarne pripun, Pak? Sing menang bubarke iki ya apa kuwi petugas Covid atau pimpinan Covid Karanganyar ki aku. Jadi bubar lara orang gumantung aku ngoten. Lah, seniman tenang, semangat gitu, gitu. saya semangat ngoten. Jadi selalu berkoordinasi dengan petugas atau pemerintah yang ngayomi kita ngoten niku. Sebenarnya kan nggih jano yang di dalam seni iki jare yen nggon seni iki nggon rasa, nggon perasaan kan kedae jano luwih iso ditata nggih Mas. Untuk hal-hal seperti penerapan 5M dan sebagainya toh kan lagi penonton wayang kan sepanjang ini kan nggih ora enek sing ribut, ora enek sing nganti gontok-gontokan, bahkan sing ngebaki full seperti maaf konser-konser yang ada di lapangan itu kan berbeda jauh toh Mas. Yang jelas kalau penonton wayang itu orangnya kan sopan. Nggih, mesti sopan, tertib, ngerti kalian tata krama. Mila teng Karanganyar niku Bapak Bupati maringi SE surat edaran di Karanganyar waktu malam hari yang diperbolehkan adalah hanya pentas wayang. Dengan alasan apa? Kecuali esensi wayang itu memang lebih bagus kalau dipentaskan di malam hari gitu. Yang kedua, penonton wayang itu gampang ditotong ngoten niku. Lha iki kanthi kelonggaran. Lah mbok menawi kula jane mengharap Mas Amar ngeten iki pengen kula bekerja sama kalian pemerintah atau petugas mengadakan pertunjukan di tempat terbuka dengan protokol kesehatan. Nggih. Dadi mangke disiarke teng YouTube ngoten Kompak nggih. kompak ngoten terus napa niku dadi wong nonton iki duwe acuan. Oh, wayangan prokesi ngono kuwi to. Dadi lingguhe kursine ditata, jaga jarak, pakai masker dan sebagainya itu bisa untuk pedoman dan bisa berefek yang positif kepada wilayah-wilayah yang lain. Dadi wani nang wayang.